adikku Di, adikku wong ayu Kunti. Pun Kakang Prapta ana ing patunggone Siadi kudune aku nyawang sesawangan ingkang semage. Kudune pun Kakang nyawang sesawangan ingkang nyenengake. Nggonku sawetara ora ketemu kelawan sira Yayi. Labet Siadi mung tansah ngurung diri ana ing patunggon. Nanging ya gene. Bareng pun Kakang Prapta ana ing patunggone Siadi, Siadi malah ora methukake kanthi panembrama ulat kang manis. Tiba kosok balen Siadi marah suntut mbesengut kapara. Gumembeng was panira. Kunti, Yayi, Siadi ki digula wentah dening Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Uga pun Kakang lan kabeh sedulur-sedulurmu. Kersane wong tuwa kang kaya mengkono mau supaya ing besuke klebu sira Yayi dadi ibu ingkang utama. Ingkang bisa njunjung derajate nusulan bangsa. Saora-orane mengkono. Nanging reh ning kewajibaning wong tuwa mau ora ana liya kejaba. Mung paring tulodo. Wajibe wong tuwa menyang anak momong gula wentah, ngayomi nuntun nuduhke nuladani. Sembur wur tutur sembur tegese paring usada mrih paluya. Wur tegese pawitan kecukupaning butuh kuwadagan. Wondene tutur tegese aweh pituduh mungguh lakuning urip ingkang bener. Yayi. Darmaning wong tuwa menyang anak mau nek ana ngarep bisa dadi tepa tulodo. Wong tuwa mau yen ana tengah bisa aweh kekuatan, wong tuwa mau yen to ana mburi bisa nyurung kanthi pamuji. Kuwi wong tuwa. Siadi dadi putrane Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu besok bakal uga dadi wong tuwa. Netepana darmaning anak. Atura panuwun, guguwa, manuta, mituruta. Manuta. Yayi. Negara Mandura iki geger. Kiblat papat wis kinepung wakul binaya mangap dening ratu 1000 negara ingkang kabeh mau gandrung kapirangu. Mung kepengin kumrangsang lan kumacelu enggal mondong marang putri sekaring Kedaton Mandura sira Yayi Dewi. Mula aja nganti negara iki remuk bubuk dadi rempon linuruk ladu batang. Gage Siadi Kondhawa kowe matura. Apa sababe sira Yayi ditimbali ngadhep ana ngersani Kanjeng Rama? Ora gelem ngadhep, malah kowe mung ngurung diri ning patunggon. Saranduning awakmu mbok buntel kaya mengkono. Oh, Di. Negara Mandura iku ora bakal tuwuh pepadang yen to Siadi ora tumuli ngadhep lan ora tumuli matur. Yen to Siadi gegelan gelo perkara apa, yen Siadi lara-lara apa nang yen Siadi ora lara, ya gene patrapmu kaya wong kang nandhang raga. Wadananira layu kucem Rahnya maratani Om Duh Kakang Mas Diagung pangaksama paduka Kakang Mas kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ya piye? Sawetawis kula badhe
Matur wonten ngarsa Paduka Kakang Mas sesambetan kalian kawontenan kula ingkang kados mekaten. Nanging duh Kakang Mas wonten suka lilaning penggalih Paduka nengga nyrantos sawetawis kula badhe matekaji pameling Kakang. Tansah marpamoring suksma sinuksmaya pinlahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking layap lebengal uyup pindha pesating supena sumusuping rasa jati om tadi pamantening cipta nenggih Sang Dewi Kunthi angraget kang mantremaji pamling ingkang tinuju ing kayun nenggih gurunira Sang Begawan Druwasa gagap gugup gurawalan praptandon kang tinuju amung sak kebyaring kilat dadya kaget kang mulat karya wangsit pindha kondang ngajabing bawang Anjelah ingkang puspitarum kasiliring samiron omri sekar dong ko ngas kandanyo maweh raras renaning triya Gong ilahing awik namastu namasidam lho namit pasang liman tabi sinabeta ing piloduni kula dipun timbali prapta wonten ing pura negari Mandura kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk andhaping pepodo Paduka Penemban. Iya Raden ayu kula tampi
andatosaken suka benging manah kula. Penemban Drwasa, aku ngaturake karaharjan sapratanira. Inggih, Raden Kadipaten, kula tampi andatosaken bingah amung pamuji kula. Katampiya, Raden. Ya, tiba padha-padha. Nganti aku gawok lan ngungun. Dadi mangsa iki dene adiku nandhang kaya mengkene. Upama ta iki nandhang lara apa? Nanging yen ora lara teka kaya mengkene kahanane. Nganti bingung nggonku ngrasakake Begawan Drwasa. Mongko wis sawetara wektu adiku wadon si Kunti Nalibrata iki dipasrahake marang sira Penemban supaya mbok gegulang, mbok gegala, mbok tuntun kajiwane. Sira iku gurune. Tegese mbuh sithik mbuh akeh, mbuh ala mbuh becik mesti sumurut monggo apa ingkang dumadi tumrap Yayi Dewi Prita. Aduh, Raden, lepat nyun Gung Samudra pangaksami. Nggih. Kula mangke badhe matur sawetawis namung kantun Dewi Kunti kados pundi kula nderek. Penemban murih saged tirat penandang menika mbok menawi satunggaling bab ingkang kedah linampan boten sanes kejawi namung kedah bloko sawetahipun. Kula mboten badhe saged malih nyingetaken wewadi menika Penemban. Jagat Dewa Bathara. Inggih Raden Ayu nggih. Raden Basudewa, ana apa Penemban? Nggih. Kangge ngawekani supados samukawis menika lumampah kanthi rancak saderengipun. Singandika Raden keparenga muni ngani langkung rumiyin menapa ingkang sinandhang dening Dewi Kunti kula aturi hambuka sesingep menika. Kon lakune lekas lukita linuting kidong leko tati kowe ngerpini dewa mati aku Kunti. Aduh banjur piye tatine negara Mandura iki mengko Kunti. Kakang Mas, kula mboten pantes malih dados Kakang Paduka. Nang ingkang kula sandhang mekaten kula waku inggih labet tuwuh saking nistaning patra tuna budi kula dados wanita ingkang groboh boten wangun malih kula dados Kakang Paduka Kakang Mas. Drwasa, kowe aja klunah-klunuh. Rina wengi sing tansah cecaketan karo Yayi Dewi Kunti mung kowe. Ora iso madhangake lakon iki lan ora cetha pangucap kethok gulumu. Aduh, Raden. Kula aturi semene sawetawis. Monggo, watu lunggah. Aduh, Kunti. Merucut saka gendongan ucul saka ing kudangan. Nek dikungkung dikira aku wong kolot,
ning bocah weton saiki nek dijarke ya pating plenthus kaya ngono kuwi. Kunti. Mongko kowe wis tau diwulang jarene wajibing pawestri kuwi mardi lan mersudi kawruh lan matrapake laku nuju marang kasampurnaning urip. Kuwi bola-bali diucapake, bola-bali mbok rungokke kupingmu. Matrapke laku suci. Sepi saka pamrih lan suprih sarta sinimpen ora kebondo apa wae. Kuwi wong wadon. Tabri gemi ngati-ati nastiti mugen rigen tegen tegese marsudi kecukupan ngrumat marang darbeke pinter nata butuh. Kuwi besok nek wis kulawarga kudu nggatekake marang samubarang. Mugen tegese ora seneng lunga sanjan rigen bisa ngobetke. Tegen tegese mantep santosing budi ora dadi wong wedok lemeran. Kok kaya ngene sing dumadi Kundi? Yen perkara iki nganti kawanguran ratu-ratu kang padha nglamar Yayi Dewi, negara Mandura iki diadi rempon Drwasa. Kakang Mas, kula kados uwuh ingkang keling kekalen. Mboten damel entahing sesawangan menapa ginanipun uwuh kala wau. Wong kula badhe mungkasi gesang kula kewala Kakang Mas. Betah menapa kula dadak gesang Dedawa Wirang. Ginanipun menapa kula mapan wonten ngriki ingkang persasat kados uwuh ingkang kentering mareh kombak kumbuling toya ingkang buthek Kakang. Dik. Pati kuwi pancen kabeh wong lakoni. Wong mati tegese wis rampung nanging pati kuwi dudu sawijining dalan kanggo ngrampungi perkara. Drwasa, piye perkara iki Gage? Critanana piye kok dadi ana lakon kaya ngene Drwasa? Iya, Raden. Kula badhe criyos nanging cariyos kula menika sak wetah wis kewala. Iya, piye? Ngaten. Cariyosipun kula wiwiti saking nalika kula pinasran dening Kang Rama Sang Prabu Kunti Boja supados nuntun jiwanipun ingkang Rayi Dewi Kunti ingkang tumuju dhateng Karahayon kanthi srana wulang-wuruk ing kautamen miwah ngelmu. Ngelmu menapa kewala ingkang kedah kula paringaken dhamateng Dewi Kunti. Inggih, labet saking lantiping panggraita. Dewi Kunti anggenipun nampi piwucal-piwucal kula ngantos buntas. Persasat ngantos tatas ing pangawikan. Inggih agal, inggih lembat. Yo, aku Ramaido pancen Kunti ku bocah wadon nanging lantip. Inggih. Pramila menika labet saking setya bektinipun dhateng guru. Inggih, labet saking anggenipun tuwajuh ngesti dhateng piwulang-piwulang kula mila gogloh raos kula. Kula paringi setunggaling aji-aji inggih menika ingkang winastan aji konta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Aji konta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Goyaji apa menika setunggaling aji ingkang menawi dipun watek saged ngrawuhaken dewa kayangan sinten kewalipun ingkang dipun karsakaken. Banjur nanging wonten pepalining aji-aji kala wau mboten kenging nglangkai dupa pepanggil ingkang angka pisan ingkang angka kalih mboten kenging kawatek nedengipun siram lan nedengipun badhe mapan sare. Nanging nggih menika sipating muda tumaruna ana barang anyar menika sok kepengin nyoba-nyoba. Satunggaling dalu wancinipun wulan purnama Sang Dewi Kunti manjing paperman ngrebahaken sarira mapan sare. Kula nuwun sewu.
Aji kala wau lajeng dipun watek ingkang dipun esti salebeting manah inggih menika dewataning Rahina Bathara Surya. Geger kayangan kaca ngirang inggih Titi Wanci menika jelek kaya tanpa sangkan Bathara Surya rawuh wonten sisihipun ingkang Rayi Dewi Kunthi. Bathara Surya rawuh ana kono inggih kaget awit dewa menika menawi ngejawantah nggih ngaten menika. Dewa menika menawi ngejawantah nggih namung mak jelek ngaten menika mara-mara nggih sampun wonten mriku. Mila Dewi Kunthi kaget sarta ninggalih labet anggenipun nuwun sewu mapan sare nalika semanten namung sak sekecanipun. Dasaripun hawanipun sumuk lan ungkep kori mboten dipun teteki anggenipun mapan sare namung sak sekecanipun. Mila kaget Mas paosaken Bathara Surya kok sampun wonten ngriku jumeneng sarwi mesem mandeng Mas paosaken saliranipun Dewi Kunthi wiwit pasunggulan ngantos jempoling suku kemput dipun sawang sedaya sinartan Bathara Surya ngulu idu. Wekasanipun Bathara Surya ngendika, "Hong Ilaheng Kunthi ana parigawe apa ngrawuhake ulun ing titi mangsa iki?" Ra kaget ingkang Rayi Dewi Kunthi. Senajan sinartan mingsat sinambi mernahaken busananipun nanging sampun kelajeng kawanguran dening Bathara Surya. Iya. Wah. Nalika semanten pancen ingkang Rayi Dewi Kunthi ayu saestu. Katitik nedenge wulan purnama bulan dadari manjer wonten tengahing langit nembus cahyaning gendeng kaca tumanduk wonten pasuryanipun Dewi Kunthi katingal rikmanipun menika jianges pasuryanipun sumunar netranipun pendul kleceming lathi yen disawang marake wong semaput. Mila mboten lan mboten ngokal Bathara Surya ndredeg gemeter sariranipun wel-welan kaya nuwek-nuwek wong tanpa dosa. Sarwi alon pijiling pangandika, "Hong Ilaheng Kunthi, dewa ngejawantah kudu nindakake pakaryan darmaning dewa ingkang kudu katindakake, ora kena dewa baling lentung." Sabanjure piye penemban? Iya. Nalika semanten wancinipun dalu rembulan saya glewang suasanipun edung saya peteng jroning wengi peteng ingkang wonten namung sepi jroning sepi ingkang wonten namung lali jroning lali ilang wewayanganing dewa lan titah ingkang wonten namung lanang lan wadon. Lah lanang lan wadon sing lagi lali menika menapa badhe kula critakaken. Ceritane piye penemban? Bremara badhe ngisep sarining Puspita, brengengeng sang Bremara inggih kumbang kala wau. Suwantenipun arum manuhara, dasaripun kembangipun menika tasih kudhup, mila kekejer kumbang anggenipun ngupaya dununging sari. Sareng sampun permana sang kumbang dipun isep sari kala wau kongsi tapis satemah marmantuk jatining pemarem. Muarem. Baya. Lire marem piye nalika semanten marengi krawitan uyon-uyon para niyaga abdi dalem pengrawit kraton Mandura nembe klenengan dalu menika. Apa tabuh semono ki durung bubar? Inggih dereng rampung awit dipun terusaken gendhengipun patalon inggih menika gendhing cucur bawuk. Ini banjur iya gending cucur bawuk kala walajeng minggah Parianom tegesipun sinomipun ingkang kawis tingalang awe-awe. Parianom minggah dhateng Sri Katon tegesipun asrine wis ketok lajeng katampen sukma ilang wis kemut-kemut ning bun-bunan kaya ilang-ilang sukmane. Baya katampen
Ayak menika mbok menawi saking lingganing tembung yak-yakan. Ayak-ayak tumunten srepeg saya sesek dipun sampakaken. Sampakipun gagrag Semarang suwukipun mawi dipun beduki nanging saka bantere sing nabuh bedhug wekasan bedhug kala wau bedah. Semanten atur kula menawi wonten klintah-klintune atur kula nyuwun ing samudra pangaksami. Matur nuwun. Aduh, Kunti. Lah kok dadi kaya ngono kowe, Nduk? Aku ora mentala. Muningane carita iki kowe diarep-arep bisa dadi kusuma. Upama entuk satriya-satriya pepethinganing jagat-jagat ing bawana upama ta entuk ratu disunggi-sunggi wong sak negara. Nanging jebule lakonmu saiki dadi bubrah langkrah kaya ngene kuwi kowe dadi rusak ajak-ajak dosa kok golek kanca. Aku ora weruh pojok plerete ora ngerti gentang kimpule. Aku bakal nanggung lingsem kowe dulurku Kunti. Kula nyuwun pecah kemah. Mboten Raden Ayu. Mboten prayogi. Nyendhakaken yuswa menika namung badhe ndedawa dedosan. Awit ingkang nami pati menika wonten tiga inggih menika Pati Nesta, Pati Madya lan Pati Utama. Pati Nesta menika patinipun tiyang ingkang nglampus diri nglalu nganyut tuwuh menika nista pocapanipun manjing neraka jahanam. Pati Madya menika pati ingkang dipun sangkani saking sesakit perkawis warga utawi neraka kala namung gumantung darmanipun rikala sugengipun wonten ing alam padang. Wontene Pati Utama menika ingkang dados gegayuhan cara carane tetanduran wis awah mbiyet. Wayahe njabut dipun jabut purna darmanipun menika kedah katetepaken. Mila menawi jengandika ngaken dados muridé Begawan Drwasa sampun ngantos paduka mogok yuswa paduka Raden Ayu. Banjur yen ngono kudu piye? Nganyut tuwuh ora mbok lilani. Najan to setengah atiku ya mengkono nanging lakon Mandura terus kepiye Drwasa? Iye. Raden Ayu, kula wonten dawuh panembahan. Monggo kula aturi manut pun Bapa. Kula aturi manjing dhateng pepengkeran kula ingkang badhe mbudidaya wijiling ponang jabang bayi saking salira jengandika Raden Ayu. Sikra kang pala tuningal brang sampo samyong dali Lerkatek wileting kota dayangkong nanging sang niti penjang sangat jimicil badhe nyong dali wuwus Dresta Surawilaga Gyongesti purbaning dak kang murweng dak Begawan Drwasa ginolong lenging teked ginelak mangsane ginege wancine sanggengkeng samar-samar wis rimbas ketapis katarik saking cipta mulya biningkas ing reh Basuki ciptanira muhung arsa anyurung wiji jabang bayi wijiling ponang jabang bayi saking gua garbanira Dewi Kunthi kawusa kocap ana kaelokan grahana surya amarang wijiling ponang jabang bayi mencorong sumunar cahyane mencorong cahyane glewo mawi tandha kadewatan
rasing rasana engkong oh